Ayo, Mbak Elisa. Ngatase ora piyayi asli Jawa kok ya. Lek ngrungkepi karo kabudayan Jawa ya tenanan nganti iso kaya ngono. Wah, pengestunipun Mak Cange. Pangestunipun Mak Cange Yulimbo. Pripun pawartosipun? Wes ora ketung kuru-kuru. Ceria bahagia. Sampun jatuh cinta dereng. Urung ceria bahagia kok ceria bahagia. Kok Jawa nganggo o kabeh kok. Kaya ora mesti kaya. Orang Jawa aja ngomongnya Jawa. Ya. Beda wong Jawa ki sing ora mesti nganggo o tok. Nek cara kulunan kono sing nganggo a. Contohnya Banyumas. Oh itu kalau ngapa? Kan ini ngapa? Jawa Tengah. Banyumas ki Jawa Tengah. Oh gitu. Ya mulane nak sego sega, ngono kae lho. Oh sego itu sega. Nah, nak cara Yojo, cara daerah Semarang ini kan sego. Iya. Nah, ngono kuwi. Upamane nak cara nak Jawa kene rono, nak kono rana. Dadi nak rana iki lunga rana, nak cara kene nak lunga rono. Rono, rana, Rika. Iya. Lah mung sing bingung ki nak cara Banyumas kuwi kontal, kuwi nak cara kene iki apa? Mergo kene ra nganggo o. Kontal yo dadine. Nah, apa? Eling lho, kono sega kene sego. Nak kono kontal kene kasih o. Ha iya nganggo o. Mencelot. Kok terus mencelot. Aku tahu arep mblasokke aku nggon tekan nggonku ikan. Tanggane ora ngerti Wis reti aku bola-balik kok aku kleru ngomong terus dong guyu kabeh ya kenora ngono. Ya kan lumrah kan golek guyu ta ya. Iya. Niki sing pagu matur suwun kula saged sowan mriki Mbak Devi makasih Mas Santo matur sembah nuwun lan sedaya perongkot desa panitia perangkat ora perongkot. perangkat bahasa Indonesia Om.
Oh, nak Apa bahasa Jawa? Jawane kira-kira? Nak Jawane iki ya ora perangkat ya nganu, para pangurus desa. Oh. Pangurus. Pengurus desa. Oh ya, para pengurus ya bahasa Indonesia. Ya ora kok. Kuwi basa Jawa ning diindonesiake. Oh ya, pengurus desa. Ya Pak Eko, Pak Ya. Solekan. Pak Solekan. Sepanuwun. Niki nggih makempul sedaya melumpuk. Makumpul, Ya. makempul. Nah, Sing terus. seko adoh-adoh juga ada yang pulang, corone sing do merantau ya bali ning desane nggo acara bersih desa. Jenenge bersih desa iki nggo ngerukunke meneh. Lah iya toh. Ya toh sing Ngrukunke meneh sing maune padha nang perantauan do Perantauan, kundur. mulih. Satu arah satu tujuan. Ya. Kita mengeti karo desane, Reresi bersyukur karo desa. leluhure. Ya. Bersyukur karo Gusti Allah kuwi sing luwih penting. Karo atine sing diresiki ya Pak, ora Atine ya mung diresiki. desane ning atine kuwi. Dilongi le rasan-rasan tangga ya. Tanggane duwe kulkas anyarke, kulkas anyar iku keri ya. Lah iya, Diresiki atine sing penting guyu rukun wargane, nek wis rukun wargane rezekine lancar kabeh. Sing penting bagus- wong urip kuwi nek rezekine arep lancar, angger atine adem ayem, kuwi mesti rezekine lancar. kayak sekarang. Oh iya no. Kayak kamu. Heeh. Udah mulai merasakan. Ya sudah mulai merasakan lancar, Mergane cukup. adem ayem. Ngono kuwi. Ternyata single era itu memberikan sebuah adem ayem kan. Iya, iya. Dengan rezeki yang lancar. Ya kan? nak wingi-wingi rada mumet ning saiki wis kepenak ngono. Udah mulai enggak terombang-ambing Iya. ya. Nek ya tetep ana sing sing ndedeli rezekiku ya Neng. Oh, Ya, iya, no. contohnya kayak ki mau ulang tahun tarung laras ngono ya tetep. Loh, iki beda, iki berkayo coyo. Sakmene sak yuta nggo wong sakmene itu enggak sebiro-birone, mbangane nggo sak wedokan. Wih mending tinggo kanca sakmene. Kok terus sak wedokan iki nalarmu apa aku tukang medok. Loh, itu enggak gitu. Aku mau ngomong ke contoh. Dene gue ngerasa pora yo sak karepe tergantung pribadinya sendiri-sendiri. Ya pancen omongan arep wong pinter kudu ngati-ati sale. Ora, iku mau ya aja disawang jumlahe sepiro. Iya. Ning katresnanku karo kanca-kanca taruna Oh, laras. seneng kayak gitu nggo tuku iket wis iso Iya. nggo buntel lindas sakmono kae. Gue terindas-das sih. Gue butuh sirah kok ndas. Ayah sira. Heeh, ngono. Nggih, pokoknya yang baku ndong ngakaken masyarakat. Ya, warga deh. Masyarakat kok mau sorokot. Ya, masyarakat yang sudah menggelar kebudayaan, gelar wayang menika mboten dipun lupakan, nggak dilupakan. Ora mung apa carane seneng-seneng tok, tapi yo tirakat dengan menggelar Oh budaya iya. wayang kuwi angel. Saiki wis do ditinggalke milih ngopo sing seneng-seneng tok. Nah, ini Ya. mau gelar wayang itu poin dan luar biasa sekali. Mugi-mugi dados berkah panjenengan sedaya. Pinaringan kesehatan, pinaringan bagas waras, panjang yuswa, rejeki kang lumintu, pedogong-pedogong paringi bati sing akeh, petani-petani paringi apa tanduran sing apik, duwite pokoke mulih akeh ngono ya. Mudeng mboten Pak Bu. Alhamdulillah. Udah nggih. Alhamdulillah aku kandhani aku ki wis telepati wis sempak aku nek karo warga Apa? kene. Wis sempak. Kompak. Ya. Nak Pak. sempak kuwi sing cok tak nggo. Iya. Wong kathok iki kanggone wong lanang karo wong wedok iki beda lho. Apa? Nak wong lanang kuwi jenenge sempak, kuwi sing dienggo wong lanang, sing dienggo wong wedok iki beda meneh jenenge. Cawet. Oh baru Lho, tahu iki aku. sandangan iki ning nggon-ngone dhewe-dhewe. Jenenge Oh, iki gitu. nggon lanang karo wong wedok ya beda kok. Oh. Tutup sirahe nak nggon lanang kuwi ya ana pecis, upamane arek dienggo Pecis. salat apa-apa. Sing dienggo wong wedok kuwi ora pecis meneh. Apa? Kudung ngono lho. Oh, iya. Jilbab ngono kuwi. Tutup sak tutup apa sirah ya. Iya, sak tutup sirah wis beda. Beda-beda. Angel loh pancenan Jawa itu orang ngomongin jatuh aja macem-macem. Jatuh ke depan jelungup. Tiba maju jelungup. Jelungup terus ini apa? Tiba Tergelincir. memburi.
tergelincir itu kepeleset. Nak tiba memburi Geblak, Kejengkang utawa gegeblak. Ngono kuwi. geblak, ono. Ya. Kalau ada juga kalau jatuh ke depan sampai gini, bro gitu jungkel. jungkel. Macem-macem kan. Yo warna-warna. Kalau bahasa Inggris kan fall gitu aja. Fall wae Jatuh. cukup ya. Oh, Iya, fall berarti fall. tiba glundung. Jatuh. Oh, jatuh. Fall in love. Iya. Apa kuwi fall in love iki? Jatuh cinta. Oh, berarti jatuh cinta. Ki jatuh cinta apa kuwi? Nek dalang tuh kayak gitu ya, nek di ngonoke Siti langsung mripate medon ngene lho. Isin-isin piye. Isin-isin piye. Apa jatuh cinta? Lali aku. Iya, wis lali rasane. Lali aku Wis sih. lali piyene ya. Iya. Sing arep ngejaki Pandu jarep ngejak yang semoyo terus kok. Oke, menikah sekali suka parisuka sambil gegojekan sambil Sing priksani menghaturkan live streaming lagu-lagu. yo kayak banget iki saka Gunung Kidul, Wilujeng Ya. Dalu Tasi Nyawiji live saking Gunung Kidul Jogja. Nggih, menika Gunung mugi-mugi Kidul. pinaringan sehat. Nggih, Mbah Nuwun. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Lajeng saking Mas Hengki Coblong sembah nuwun mugi Nggih. menika ngersake tembang kangen. Matur suwun mugi Pak Bambang tetap jaya dan sukses. Matur sembah nuwun. Matur suwun. Saking Pak Bapak Sabar Sadono saking Sragen menika. Wah, Pak Sragen Budi barang, Purworejo menika nggih Oke. nyimak. Mas Yanto Deh dari Sentolo Jogja ugi monitor. Sentolo. Keh banget pokoke sing nyimak Banyak, mriki. saiki penak ya Iya. Pak. Wayangane ning kene, sing nanggap wong kene, sing nonton wong sak pirang-pirang Iya, sak donya. Pak. Iya. Penak banget. Mas Suryanto baru klinting ya wis ngono. Suryanto baru gitu Ya. ya. Mas Bagus saking Ponorogo nggih Wih, nyimak. Ponorogo, Oh, entoh, pokoknya mungkin. entoh. Pak Kasman Glodokan nggih. Ayo. Mas Mantoka Cemanggal, Mas Kabul Magelang. Akeh men sih. Nduk Krisna Sragen. Weh, elok tenan. Weh, banget kowe. Kuwi mau maca kontak mo. Ora ya kulo do ana ucapan kanca kontak-kontak. Oh lah iya. Nggih, menika ngaturaken tadi apa? Tembang kangen ya. Iya, tembang kangen. Aturkan dulu, paling Monggo. kasih dhewe. Ya wis. Ya. Pak Slamet Sugiono Banyurip Purworejo nyawiji live streaming nggih. Ayo nduk dibawani sing apik. Coba. Nak Nah. nembang bahasane beda ora jajal. Apa? Nak nembang Jawa bahasane beda ora. Yo beda nek cara nembang kaya ngene do mlayu kabeh. Oh. Ya mugi ki wis gek rabio nyapa to wis S3 wis rampung to. Ya mbok jenenge jodoh tuh tunggak mesti. Nek bojo golek gampang, sesuk jam 3 golek bojo wis beres kok. Kowe nak Ya, lanang Rijal. kowe tak umurmu saiki pira, Sa? Hah? Umurmu pira? Aku 31. 31. Kuwi nak wong lanang wis tak unekke lho. Ngopo? 31 tahun nggo nguyuh tok ngono ngene. Lho ya ben to yang penting tuh kesenangan pribadi, kedamaian hati. Kaya mau jarene single era itu mendapatkan kedamaian hati, rezekine lancar. Iya. Nek rong untuk jodohnya ya kerja terus wae nganti duite Ah, iya. oke. Melumpuk. Wong rabi ya wis tau ya. Meng kaya ngono kae ra. Piye rasane? Meng kaya Trauma dipa itu. nggak? Makane Makane. kaya dipa itu wis aku Sing malah penting diri entuk ngene. jodohne, Pak. Ya to, goleki jodoh wis sing angel. Ya. Dongak deh, dongak. Gusti Allah kuwi mengko se Ya. maringi. Ya. Monggo. Dewa nganglang jagat nyangkeng bokor ganjanane Iya, jan suarane awet iki. Ya. isi
sandang kelawan pangan gamelan wayang Antasena Group. Antasena Group. Antasena Group. Tenanan ora? Tenan aku iki. Oh iya. Antasena Group. Kira nek ngarang apa-apa. Ora ya. Ya, tembangin Oke, ya. tembang kangen buat sinten mau nggih? Lupa saya. Wes buat semuanya. Ya, pokoknya. tadi yang kirim-kirim tadi. Semua juga buat konco-konco sing nonton live TikTok. Oh ya, siap. Malam hari ini. Sama Nggih. buat Pak Bambang tadi ada juragan tambang kok kudu munggah nggo ya. Iya. Nyawer jane. Ya oke, ayo Mbak Lisa. Beni baline endah manis sembuh lewat tembang kangen iki wujud katresnanku. sound sistemnya ya apik. Nggih, siji WE dhewe wis siji dhewe ta. WE dhewe. Dek dhewe wong pantesan jembenglur. Jembenglur. Nek Cak Mol operatore Vino Kasmo. Tapi yo meng delok tok nek ora ngomong apa. Campur sari lencung laras. Tenanan. Iya. Lencung laras diketuani karo kemin diesel. Lencung laras kemin diesel. Campur sari ulang tahun lho. Gawe dadakan kowe arepan. Sayuta, Pak. Ora, kayak ngapusi aku apal aku. Ngapusi. Wong kowe iki apa dadine campur sari kok ora ono sing resmekke kok mbiyen. Ming diremek karo LC kok mbiyen. Walah. Arek ngaku nak ulang tahun. Sing ngendang Jaipong ki mbiyen Lisinau mayang yo nanggon aku mbiyen. Oh, berguru. Saiki wis iso mayang, wayangane apik. Wis Wis iso mayang, arep duwe bojo sinden. Weh, piye to iki? Kok ngono ya sinden wangune didalang harus. Ini yang mana sih nomor piro? Nomor 3 kok kene iki. Mbak Seruput. Lah iya. Cocok dalang harus sinden. Iya, nek kok saiki kok kuru iki kerep diseruput kok keput. Kok kuru saiki kok. Kok le. Nggih menika. Iki mah lemu banget iki. Si Tri iki lemu banget iki. Ini kan, Tri kan. Kowe kerep sontek apa ya kowe kok lemu. Rada cilik ya. Ya sekarang tuh emang body goalnya mintanya pada kecil-kecil. Senengnya ngono. Oh, aku seneng sing gedhi nek. Oh, gedhi iki ndelem. Oh iya, oke paham. Untung aku cilik. Ora Malah ngono. Aku karo Elisa ki aku wis bangga dengan prestasimu sekarang. Aku kan nekseni. Wiwit permulaan kamu ajar nyinden iki aku nekseni. Sekarang menjadi sinden sing wis wis tekan ngendi-ngendi bahkan luar negeri pun mengenalmu. Hebat. Ya semangat tuh. Biyen ki nderekke Pak Bambang Wijaya. Iya, biyen nyindeni aku isih blero biyen Elisa ki.
Ora aku ora tau dijatah liyane do entuk jatah aku mung kon suluk siji wis. Lah kowe blero kok anjene kok biyen kok. Mulane tak kon suluk tok wae. Ora tapi pengalaman mbiyen kan nanggon dalang to olehmu nganu sekolah iya, itu, pedalangan ya. Pedalangan. Heeh. Tapi kan kamu gak mempercayaiku. Ya wis percaya. Dengan kamu sering mendalang nang media sosial ngono kae, bengi iki ora bakal kowe takon mendalang ora. Ya aja lho. Soalnya wingi aku kapok. Piye? Dagelan takon dalang, ya. aku medun itu ndagel. Kon serampat aku soalnya. Berarti kapok aku gak. Joget serampat toh. Ora serampat, gak aku. Lah ya ngono kuwi kan namanya tukar tempat, tukar posisi, kudu tanggung jawab di tempat masing-masing. Dek, iki dari rekan-rekan panitia. Mereka wonten sing ngersake lelagon. Nggih. Nggih, dari rekan panitia bawa yen ing tawang ana lintang. Berarti ki sing arep bawa yen ing tawang ana lintang saking panitia nggih? Onten. Oh, menika dari rekan panitia bawa yen ing tawang ana lintang. Monggo, sinten sing mewakili dari rekan-rekan panitia? Dari Mbak Ratna menika nyuwun ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Oke, siap. Mangke mbok anu nggih Pak Kades, Pak Kadus mbok menawi saged minggah pepanggungan nyawiji nggih. Ya. Tadi udah. Ki sawerane lumpuk kono wae, engko nek aku ngopeni saweran duneke dalange ora cukup bayarane. Oh gitu. Adake dalang ora cukup wae, cukup wae. Kene ya ning nggon sinden ya. Nah, ngono kuwi. Aku nganti bingung arek ngecake duit kaya. Niki sik yen ning Tawang. Oh, nggih nggih. Iki Pak, mboten usah dicopot, mboten usah dicopot, mboten napa Pak nggih. Kaya ning masjid nggih, lah. mboten usah dicopot nggih, mboten napa-napa Pak. Nggih. Kula niku malah mboten nate kula copot, malah kula sambil maca Quran barang. Sugeng dalu, Pak. Sugeng dalu, Mbak Ica. Mbak kok Ica? Kula Tri. Mbak Orca. Nggih, menika jenis iwak hias. Ora, Orca ki paus kok. Lah iya lah. Dadi iso nyembur. Alah, masa isa? Suaranya. Aku tak pernah percaya. Di sebelah sini biar ketok, biar aku itu dua buktine sik kok percaya ya. Biar kelihatan, Pak. Panjenengan wonten mriki ketinggal. Supados saged ketinggal wonten YouTube. Oh nggih, Mbak. Masa Elisa kok nyembur. Menawi mengke wonten ingkang klintu dipun leresaken. Mbak napa? Anggenipun bawa. Oh mboten dados menapa sedaya menika mboten wonten sing klentu. Nggih, matur sembah nuwun. Niki kita mremetri budaya. Bebas mawon. Memetri budaya. Yes. Cobi Pak, kados pundi? Pak sinten menika? Pak Sigit. Pak Sigit. Oh, Pak Sigit. Dari sini juga Sidomukti. Asli mriki. Asli Sidomukti nggih, Pak nggih. Nggih, leres. Oh nggih. Pundi KTP-ne jajal? Kok datang nggo KTP? Aku ki nek apa-apa kudu ana buktine. Niki namung fotokopi. Saniki kan nggih. Bener Pak, iya, kok ndak digunakan karo dalange. Sakniki kan anu napa namung fotokopi kan saged. Nggih to, ijazah fotokopi. Nggih. Tur bahaya nek nggih dalange ndak nggo mekar, Pak. Nggih. Surat nikah fotokopi. Fotokopi. Weh, surat nikah iki saiki nek kena golek duit lho itu kandhani. Lumayan ya. Kancaku ana wingi, aku wingi utang bank, apa? Nganggo sertifikat lemah wudu, sertifikat terapi jare. Kok isa? Eneng. Nyewing bang lecit kuwi. Nggih, Pak, monggo, Pak. Nggih. Monggo. Yen ning tawang ana lintang. Jas, lu sae ngaten kok. Kudune nek suarane apik ngene iku ora mung 50 sa. Lah, 200 paling ora. minimal. Lah mangke kan Suarane apik kok 50. Lah niku nembe ingkang DP. Oh, DP. Oke. Berarti masih ada tambahannya nanti ya. Cahayu aku ngenteni Ayu ning pincang, nggih. Ayu ning pincang. Gelem, Don? pincang ora apa-apa ini nggih. Ini ayu. Marang meko ing koso Sae lho Kang Mas, wonten panjenengan.
Napa injih? Injih. Sae. Dadosaken manah kula. Sae. Sae. Sae nggih Pak, nggih, sedaya mawon sae. Sae. Nggih, nggih diangkat ke mawon. Sae napa sae? Dereng lho niki lho, Eh, dereng lho. napa sae? kok Jawa ki aja muni sae, apik. Apik. Heeh. Nak sae iki khususon para mayitin. Pak Sigit, swantenipun penget. Turune Mas niku sae, mboten sae. Oh, sae. Penget ki apa, Sa? Penget kuwi apik banget. Tembungmu anyar sae. Apa? Tembungmu anyar. Kok tembungku anyar? Penget. Lah biasane. Dan apik banget. Biasane Niki namung makili saking rencang-rencang. Ngono. Nggih, mbok menawi benjang saking Kidalang. Nggih. Bambang Wiji dipun aturi pinak mriki malih kan sanese saged bibinau kados mekaten. Bejang ditimbali mriki malih. Insyaallah. Tenan lho Pak, disekseni wong akeh banget lho iki. Insyaallah. niki setiap berapa tahun sekali wonten mriki? Nak kerep-kerep niku marai bangkrut. Lah Nggih. dadi niki ya sak duweni dhuwit kan ngoten. Oh ngaten. Nggih. Setahun apa 2 tahun apa berapa? Sak duweni dhuwit. Oh nggih, dilumpukke dulu. Aku nek gitu didit toh. 8 tahun neh piye kira-kira? Oh iya, ya Ini wis mboten ditungake. apa Tungake tahun ngarep wayangan meneh mergo masyarakat padha duwe duit. Rezekine oke. Amin. Rezekine oke. Amin, amin. Nggih. Sun takon war tane reki Kula kok curiga, panjenengan gek dalang nggih. Kok swantene sakit sae menika? sinau kalih anu sinten nggih? Sinten? Belajar kalih sinten? Kalih YouTube. Oh, kalih YouTube menika pancen guru sing ora sah dadak bayar. Namung Wis to YouTube ki arep delok apa ta ora eneng. Oh, film Upin Ipin wae eneng. Unyil wae eneng. Arep sinau apa wae wae. Ora delok film Korea, Jepang wae. Wes YouTube. wong Pak Dalang men nggih sinau niku. Kulo sekremen nonton sing Korea. Oh, ngulinane dalang. Drama-drama Korea kae lho maksudnya kuwi. Janji-janji ku eling sumedhot nes sing tias Cengkoke apik ngono. Belajar kalih Mas Kasmo. Menika piantunipun nggih. Kowe iso nembang ta, Ma? Sapa Mas Kasno? Adate kowe ki royal isamu kok. Nggih. YouTube Mas Kasmo, kuwi anak-anak do nyusul Ari Senjang ana Puji. Iku anak-anakku kan nang kene iki. Terus ngono. Bang, Pak. Tangi setias, ya. Tangi sing tias. Tangise, ampun tak ngising. Sing ceto to, Pak. Tangise, ngono sing cetha lho aja. Tak ngising, aku dadak udut. Mesake si tiase yo. Dalange to, lha kula kan tangising ngoten to. Tangise tias, ngoten. Monggo, Pak. Ampun ngising lho, Pak. Gak aku. Tangi sing tias. Oh ya wis, nak pancen wis krasa tenan. Sumedhot nas sing tias. Sing meneh. Mas ingsun mrasapa sinek senan bumi langit
Budi Semarang matur sembah nuwun, Mas Budi Dalang, Mas Budi Dablek, nggih sembah nuwun. Tembangipun panjenengan juga ya. Kalih kula mengke. Nembang piyambak to, Pak? Mboten apal niku. Weh, nanti. tambah 100 nek ora apal. Enggak. Oh. Denda ya, denda. Didenda. Nah, pripun? Ajeng Seraya sinden. Pak, ajeng wakil nggih saged nek wakil kalih atus. Wakil kalih atus, nggih. Cekap nika mawon DP nipun, nggih to. Kesanipun mangke waranggono sanesipun Saged majeng lah kula tak mandhap rumiyin. Oh nggih, sembah nuwun nggih Pak. Matur suwun semawon ingkang semua rawuh sampun ngregengaken nderek nyungunjung wontenipun merti dusun wonten ing dusun Sidomukti. Matur sembah nuwun sedayanipun. Nggih, tepuk tangan buat Pak Sigit luar biasa Pak, panjenengan matur sembah nuwun. Satu sinden maju, sinten Pak? Tri. Sing pundi Pak? Sing pundi Pak? Milih-milih Pak. Mbak Niken Salindri. Niken Salindrinya. Wow. Monggo Mbak Niken Salindri. Kabupaten Semarang. Niki seledri, Pak. Devi di Santa, ayo ndo, maju ndo. Menika sama ada titipan tak baca. Mbak Elisa minta lagu ke Taman Asmoro, Lintang Asmoro dari apa tulisannya iki? Pajakko. Sinten, Pak? Ki tulisannya ra ngerti aku. Pajakko Mang, Pajakko Linmas. Apa ini? Oh, Linmas. Oh ya. Dari Linmas ya, Pak Jako. Ya, oke. Ya, yang Walah tawangi nganggo 10.000 barang lah. Iya ora apa-apa. Oleh. 10.000 nggo tuku uyah kon. Wah, dipangan dhewe sok nganti melet-melet kok. Uyah ro kecap ya. Ayan. Ayo Dev. Duh, ngono saya gede. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mbak Elisa. Malam Mbak Devi, terima kasih. Udah Kita kayak angka 10 ya kalau begini ya. Kah? Angka 10. Ya ora lah. Kok 10? Nggih. Sugeng dalu malimbo Mak Cange. Apa rasa ngulati aku? Sini. Aku namanya dimesoni sinden iki aku ora piye-piye aku iki. Meng cok masuk angin juran. Mau cari mah di nganu dongake ben ono kukule ngono mau. Kayak ora mandi to enggak mandi. Enggak ada. Oh, turah amane. Yo urung tak fatih. Kayak niate wis elek tetep ora mandi. Karepmu. Rasa ngulati aku. Ora mati aku ya bruwet kok aku. Oh, arep tak matke nganti mblenger wong kuwi ndi bojo kok. Iya. Coba kowe iki rondo ngono ya. Apa? Ya, yen ing Tawang ya, iki mau. Ya. Oke. Yo Mbak Devi ya, gentenan. Monggo lencung laras. Ku tak antemi lho cung dolanan HP terus kowe. Arjenmu lho dipecet iki. Belajar YouTube kok, belajar Maha Guru YouTube. Cung kowe ora kaya segara madu wingi lho, Cung. Sapa? Sing segara madu sapa? Lencong ya. Oh, segara uyuh kuwi kowe kok. Rasa tresna. Oh. Yo. Ya, Jan. Mas Hengki Coblong makasih rawuhe ya. Rawuh tekan kene. Kayang. Heeh. Oh, Anggere kowe guyu seneng aku sana.
Orang jegadul ini kayak bongkokan diamen. Senyumku untuk semua orang yang di depan sana. Iya. Yuh, pok mayune. Tarik, Mbak. Yeneng tawangan lembang wong bagus. Rukuk kaki sing ati. Bicara suara neng ratri kawas. Nganteni bulan badari. Masih Mbak Devi Terima kasih. Iya. Wis ora noleh biasane iki wis ya Pak. Iki kudune sesuk ditekani nang omahe ngono kuwi terus ngene, anakku wedok sing ayu dhewe sak njaba lekat. Ana lupute pakmu sing gedhe pangapurane. Niki ana dhuwit 500 tambahan. Ya. Oh ya apal ya, apal lagi aneh kudu ngono ya. Iya, iya, Oke iya. oke, nggih menika ngaturaken napa malih Mbok menawi Pak ini Pak Kades, Pak Kadus. Nggih minggah pepanggungan. Nggih mboten napa nyawiji. Pak Kades, Pak Lurah monggo. Oh nggih, Ladrang Sidomukti. Oh nggih, saking Pak Muhroni. Ladrang Sidomukti ya, Ladrang Sidomukti ya? Iki piye ya? Nggak Sing ngerti mendekati aku. Ladrang Sidomukti apa? Oh saja nyoto kabeh welingku. Oh, kuwi. Dina lan wengine yo nganti kembang wis kuwi. Oh ya. Sebadani untuk anu ya. Digo anu ya. Kor kabeh sithik. Ya. Klothok ngono. Golek notasi sike ejabang bayi. Piye? Do padu. Ketemu rung. Durung ketemu go PR sik. Nggih, kira. Diselani dulu. Diselani, ayo. Nanti ada pamundutan yang lain. Wis sinden saka ketep kuwi. Ayo ngadep ya, Nduk. Sing endi, Pak? Sing Iki lho, saka yang ketek. meloro iki lho. Sepati kaca-kaca. Enggak, enggak. Iya ono ayang-ayang, ono lintang-lintang. Ketangan loro. Halo, Put. Kok Put? Tri ngono wae wis. Jeneng kok wae padha iki mare. Nah kira puput sing kae aku mudeng aku. Piye Nduk kabare Nduk? Wis. Wis panen kobis apa urung? Dereng, Urung. Ora ra nandur kowe jan. Oh mboten. ya wis. Nandur apa Nduk? Nandur nandur pari. Oh, gunung kono ana parine iki beres kok. Boleh suka teki. Oh, anak kuwi wis biasa kuwi nek nandur pari tukule itu kesekit wis. Jenengan biasane ngaten iki. Ora. Ora. Aku sing nandur. Ya. Oke. Napa nyuwunan tembang pirang-pirang apa sing arep aturke, Nduk? Ladrang slamet apa? Ki PR lho kuwi Sita Mulya Sita Mukti. Sajake nyoto. Kuwi lho. Saneseng niku, Pak. Hah? Katon Edi Pen. Oh iya, ayo. Ya, kuwi engko bar iki ngeling-eling sik. Menika Kuwi wonten ngatur apa sih? panyuwunan ke Taman Asmara. Oh, ke Taman Asmara. Dari Pak sinten menika? Pak Joko. Heeh. Linmas. Kuwi ana DT 100 kuwi. Ora, Nggih, bukaan. Nah, 100.000. ngerti aku ki wong jero amplop ya aku ngerti kok. Kok matmen to, Pak? Ngerti lho aku. Omahmu nganu, ngarep omah ana wite pelem. Mboten nih? Oh, wis tekethok berarti. Kuwi jaman mbahmu malah kuwi. Aku mau wirang lho. Kok iya, Pak? Ya. Ke Taman Asmara. Oke.
Mosok mbok rasa modho-modho karo Elisa. Nek ora ke taman ya gek golek sing namani ngono lho dadi. Aku kayak ngancani Mbak Elisa. Kowe jane ngenteni aku kuwi kok, Mah. Ngenteni ngopo? Yo ngenteni dalan maksudnya rak bareng ngono lho. Mboten mawon. Bahaya sama dalang Aja itu bahaya. Dalang iki bahaya, bojone akeh. Ya. Pun nggih, Pak. Ya, lenggah. Ki mau Sida Mulya, Sida Mukti mau. Kelingan toh? Lancaran ya gitu ya. Oke, ayo kaca-kaca siap-siap. Sinden kur lho ki. Oh. Ben desane tetep Sida Mukti. Nah. Ya, Mas. Nganggo bukane apa bukane? Ayo, siap. Lancaran Sida Mukti. Laut. Kor. Lancarannya rada cepet. Ya. Oh. Rumeng mulat, rumeng mulat, wes konjuri suluk, soro hapsari, ong, sari. Sambung. Mesti kudu eling. Ngono ki sambungane ngono ki apik. Sampun dipun aturaken ya. Eutri ngadeg. Angkrem wae. Sijene lemu ya. Saya jedot iki nang omahe
Mikuli lemi wong ya tak Fitri. He? Mikuli lemi ya. Boten. Nah, apa? Lah nggih karang nek pikirane seneng niku nggih mestine dadi Ini lemu ya? daging. Oh ngono, nek pikirane seneng dadi daging. Oh iya iya. Jenengan seneng napa mboten to? Sama aku. Kok saya kur? Aku bahagia ya kok prosesnya mengko saka sithik lelmu. Ha iki wetengku saya gede. Engko nek weteng wis gede engko terus meremen nang nggon liyane sing mundak gede. Oh, sing iso gede sak liyane weteng. Oh, wah. Besok saya kasih tahu ya, saya sepilkan nanti ya. Terus kita unboxing sama-sama. Unboxing nggih, sugeng dalu Ya. macange Malimbo. Heeh. Sugeng dalu Pak Bambang, Mbak Ya. Elisa. Arep nembang apa, Nduk? Kan apa nyuwunan saka panitia isi to? Ngene iki sing dereng napa? Oh, ki Gunung Kidul, Mas. Anu barang yo mriksani iki. Mas Darwanto Purwodadi Gunung Kidul, tepus kono. Ya, ini yang belum dikasih lagunya Lintang Asmara sama Ayang-Ayang. Oke, Lintang Asmara ya, Ya, Nduk. ini pasangannya siapa ya? Oh, lho yo golek no. Eh? Golek apa no? Nek dirimu sing nyanyi sing ngerti. Sing rebab, apa? sing rebab kowe. Sing rebab. Sing rebab kowe. Oke, kula sak karepe. Kasmo. Nah, Kasmo rene ora idak-idak kowe kok. Ayo Cah Bagus. Ayo ora meng karo LC terus, karo Sidan ayo. Dita sing jenengane Kasmo? Ayo, sepote Kasmo serambat, Cah. Ayo. Hinyong. Ayo semangat. Oh, jebulane nganggo blangkon barang. Wes persiapan iki pokoke. Ora golek tambahan. Dung dung. Serambat Cah Bagus. Joget sih. Rata Sasa Kiramane. Malah kaya ular keket ngono kali. Nggih wong niki ditabuhi malah sing joget ngene-ngene tak. Iya. Ah, gegeden weteng ora. Kowe iki ketoke le joget Jawa ming ngono-ngono kuwi jero wah le pola. Polae ngerti sangger kaya Arti jengklet-jengklet ya ta. ngerti ula kobra. Iya. Kowe ketoke ming nani nang jero kuwi wah. Berarti goyang dalam nggih. Oh. Yang dalam. Kowe Pernah ngerti ya weruh, Tri? pernah weruh ula kobra sinaramu? Urung weruh. Ayo ning mburi. Sik, Pak. Kak merohi ula kobra sik. Aja sik. Ya Tri ki ya manut ngono. Aku lak penasaran toh. Untuk apik lho nok tenan. Wah, ula kobra sih kalah karo ula dumung. Lho, kok saged? Sesuk tak spilke. Nek ula kobra niku lak saged ngadeg. Heeh, ning jeber, ning dase cilik. Bentuke ale piyu. Kok ale piyu? Kan ero ta ora ta? Iya, kowe ndase ping cilik, nek ula kobra ki ping jeber tok ngono kuwi. Heeh. Nek ula dumung ki gedhe ndase. Kadudoke samare bojoke bali burung iki. Apa sampean ki wis ndek bojo? Yo nak ning kene aku durung to nduk padi aku. Oh, durung. Kowe iki ketelengan Pak Alek. Hah?
salah kan Pak Oh, Yalek. bapakmu ini. Eh. Bapaknya Sembonang berarti. Oh ya Allah, kowe iki wayah kon PKL kok malah tekan kene iki. Kok mangkat. Nek anaknya sangoni sik to. Gampang nah masalah sangu sementing pokoke. Apa kuwi? Loh, ya ngerti aku mbek Pakne mbek Alek ya ngerti. Ngono ki mudeng. Pak, Ya. ini ketoke bakat ya dadi dagelan ya. Endi? Iki. Ya bakat ki, meng le mare ora tet lares iki mergo urung ketrima. Oh. Sampun lho Lah nggih. turu jenengan nek Wis keterima? kalih Kasmo kula. Nek trima niku Kang lekne dirin. Bapak watu raimu kowe kok. Nggih. tenan ora. Aneh-aneh. Ya, ini lagunya apa? Duit ya. Nggih. Kamu biasanya nyanyi apa? Aku nyanyinya biasanya balon kadalima. Oh, emang kamu punya balon? Dua. Ne Alek. Dua. Yang satu agak kecil. Nggih. Nah dijajarke terus anglir. Coba tunjukin Mbok nih Alek mana? Mbak Nalek kamu mumpet saja ya. Non. Oh, lu terima ning kono ding. Ya, Mbok nih Alek izin ya, tak pinjam dulu. Mboten napa-napa lah, dampung ora apa-apa ora kalong kowe kok ya, Mbok ya. Ya enggak mau kok. Nggih. Ora apa-apa jadul ke tengah ngomah ngono ming Jarene imbas rabies. ibis. Wis suntik kok Mas aku Mas. Yo. Sampun Bapak. Oke, makasih. Satu Mbak lagunya Suwun. Jelintang Asmara Mas Kasmo. sudah. Mboten enten sing lali. Estu? Ndang nggih. Makasih. Nggih. Ayo, lungguh sik, Nduk, ngati-ati. Nek lungguh ku aja seru-seru. Lah alon-alon cah lembu ki aja seru-seru nang lingguh ki. Tahu ana Kenapa? kasus sinden lembu ngono ku lingguh ke susu dinglek ilang. Napa kula pun termasuk lemu? Wis, ngale ketemu esuk nang kamar mandi. Lah rumah sakit. Lodak, lah iki apa? Pak, rumah sakit kula sing biyen ya semene jenengan. Rak, ora tau wis saya muni lemu iki. Wis saya gede ngono. Kembali ke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa. Engko nggawa kanca entuk ana iso ana Mbak Puput, wis ana Mbak Yudik kae. Ya, heeh wis ngejak Mbak Sik. Devi meneh ya entuk. Oke. Yeah. Niki anu mboten sios Pak Kadus napa Pak Kades? Lah nyatane piyayine ora rawuh rene Mboten kok nggih. ya. Oh nggih. Ono request iki dari para netizen-netizen yang lumantar TikTok dan live streaming ngersake gelo. Gelo. Heeh, Nggih. gelo. Siap. Tadi juga ada ya, bentar tak Ya. baca dulu. Ya namanya Monggo, nggih. penggemar itu tuh harus kita apa namanya ya, disapa ya. Kita tanpa penggemar apalah kita. Nggih, menika wonten dari Sumowono Pak Rohadi. Request gelo. Lah ya podo. Ya itu, sama podang Heeh, kuning. ngono ya. Ya gelo. Ya. Sik mana? Podang kuning. Oke, beres. Kula kalih sinten, Mbak? Ya manut karo Mbak Puput durung kuwi. Mbak Puput belum, Mok. Yuk. Ya, monggo Mbak Puput. Kancane, Nduk. Monggo. Puput Supanduwati. Ya. Yuk, yuk. Puput Supanduwati. Ya. Ya. Yes. Irit men to Mas Lencung. Aku iki apa wong lomo apa? Wong didelok bentuke rai iki wis wong cetha nak wong pretung. Petung. Wong pretung kae iki. Sugeng dalu Mak Cange Ya, Malimbo. dalu, Sugeng Nduk, dalu Mbak Puput. Rosa. Oke, ini ada permintaan podang kuning kita pinangkani ya. Oke, nggih. Pakai bawang kan nih? Oh, nganggo bawa kae sing ngersake. Oh iya, oke. Nggih. Ya. Nadyan wujud temong peksi agawe taline prang ayo Bu. Manis nyang
goleki si podang jenar ibu bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo Ya, podang kuning. Ya. Esok aman. Metu kok Mak. Metu kok Mak. Metu kok mak ngikul. Wah. Mau tok kapake tondundu. Ora kesek Ya. Mak. Ya, iki pancen puput iki rada masuk angin. Sik buka Mbak Elisa ayo. Esok aman, ya. Esok awan ning gawe ora krasa. Kasih. Podang kuning sampun dipun aturaken. Iki wis ana meneh request Grajagan Banyuwangi dari Linmas. Weh, Gerajakan Banyuwangi. yes. Saiki amplope dinehke kene kabeh. Iya, untuk darene aku dalang kok nguntuti amplope. Ora iki mau ora dijupuk to? Ora. Aman ta? Utuh yo aman yo Utuh. aman ya. Walah, tekan Banyuwangi 20.000 iki. Tekan orang kok. Berarti kuwi mlaku. Dadi 20.000 ku nggo tuku aqua. Karo nggo pipis. Iya ora iso saiki ya mengko karo gara-gara. Nggih, Nderek. Gelone iki mau ora iso ketos. Gelon kan ayang-ayang nonton niki napa all artis? Oh. Napa ajeng Gerajakan, Nderek? Gerajakan sakniki nggih saged. Mau yang all artis ayang-ayang apa gelong nggih. Oh iya. Apa? Ayang-ayang ya, all Ayang-ayang. artis ya. Ayo Ya, biar manut. rame-rame. Yo rome-rome. Rome-rome ayang-ayang yo. All all artis. All artis. All singer. Go Grajakan nang gara-gara ora apa-apa engko kedenge ngenteni tekan nganu sik, tekan Surabaya sik. Sedeng sotone medhuk. Kedenge sotone iki iso dadi tenaga nggo mlaku tekan Ngawi. Siap. Ya, artis. Mbok ngerti mau puput rasa medun yo Bud ya. Keju munggah medun yo Bud ya. Medun terus capek. Keju ta? Keju. Ning raya seneng ta kowe? Ayo penak to, Pak. Lah, kaya penak to, Pak. Ya mbah aku wis ora ngerti aku. Mosok. Yo. Nan ya. Ayang-ayang Ayo. all ayo, ayo. artis.